Assalamualaikum. Neng sawah melok Pak suami. Berjalan apa nang sawah. Halo. Bocah-bocah do main layangan serune pol. Ngene iki lho anakku iki ra iso ndak main layangan. Kecah cilik senenge mbok main layangan. Sudah panen kabeh. Wah, kemater. Wayahe ulur jagung. Di. Langko engkel kotrek. Sing bakul-bakul kuwi melok bunga. Gak mungkin iki kita ya. Jagung kabeh ape ulur rawani lho. Oh iki lho ya. Dibluk. Sawah rek dibluk lho. Melon, Mbak. Ulur dhewe. Ini basop sekene kan nek ayo. Kacangnya sentek kabeh kae. Bakar. Tapi tidak akan mulai. Kira ngerti lagi. Oh. Yo. Stuur. Nak bawa kayak pos kae Mas bener-bener berdoa. Keuangan itu. Jadi harus dulu harus di kalangan apa? Kalangan itu dipakai. Dode. Ku syuting wae. Nggih. Yahene wis sepi wong. 4:30 lagi mangkat ning sawah. Ndi guna urung no. Pengen ya nesu sing ulur. Sithik-sithik ngono apa dengan dhewe. Nanti bebet lagi tuh selor blok kok dak di ngebuke malah melok bebet nesu sisa. Es tutuk sawah iki jeh wayah macul. Kilo tanduranku terong, iki terong ungu, terus kacangku. Kacang saya nama hurung asin tak wis do woh neh. Bar lho. Bar. Apa samblok karo sithik nggih memang mangkat mari moda. Tapi jabwa. Ndinge terangnya pentel kena kuwi lho. Digalar ben lurus rambengkong namanya tanggane. Suasana sore ning sawah.
Wis gak kandel. Cek padha ae. Iya. Gaweane yo ngene iki ngancani Pak Suna sawah soalnya kan urung ngulur bolem. Ya wis ngono sik. Video dino iki dilanjut video-video selanjutnya. Ojo lali like, comment, subscribe. Assalamualaikum. Bye bye.